ini yang mubeng neng gendlungan toh. Lah pengen munggah sing bundas-bundas kayen. Luwe sing penting tanggung sendiri ngapa lu? Ya munggah gunung. Rahasia. Ora ora duga aku kono. Ora wani aku ngecak. Ngecak. Ojo ngecak wong-wong kuwi lek kono kae. Berangkat dhewe. Lah mulane lek 22 kono lho. Engko tak bisiki. Rolikor kaya minggu to nor liburku masa kaya dina jemua. Aku pengen anu kae lho. Pengen Noah kae lho. Noah kae iki dirimu lek ora mlebu ngene ya rugi tik. Mlebu mbayar ah. Aku kan wis ana karo bapakku ta. Kamu wis tau to Rono? Aku ora tau malahan. Bayar. Bayar piro? Aku bayare nganggo kupon opo? Larang ah. Bayar. Bayar kok mlebu. Minggir. Nise Tri. Lah aku yo sik arep pisan iki. Kok Cece. Muka Cece. Cece. Iki gak diki ora nang arep. Lah ora gelem anu jaluk kok. Iko. Jarene cinta enggak memandang usia, enggak memandang rupa. Oh, pancare sapa telepon? Irungmu kok aja ngambeten, Nur. Ya,
malah digoleki gendakane iku lho. Halo, assalamualaikum. Sinten? Sinten di sana? Nek dalam. Oh, nggih, nggih. Apa listrik? Listrik apa banyu ya? Listrik. Nggih. Ora kepur. Matur suwun, Mbak. Isih mlaku iki. Mlaku. Kami-kami. Bahasane campur sari. Satri nguintik ya. Apa? Iki ke diuruk loh. Ceranuknya barudan ke kegerus ngkon duur kuih. Terus diuruk.